Padha kaya mangkono. Saling siring wengi jago kluruk rame kapiarsi sinusul gang wetan kang antelahi daya-daya ratu ning dalu manjing bumi. Kekejar sang Panjari Natila dadi manggala dutane ngarak kang ngarsa Sinyawaka. Dadi ginugah isining pawana wauta. Dewasaning kagunan ngancik jembling Panakawan. Akarya goro-goro. Angele sosir pinuso lepu kentas dening angin rekor pun mitengah puas merengko mandek longkang bumi samudra mulak ragam jaman kala kinantang. Wis kinodrat jaman kala kinantang. Akeh manungsa kang padha kumarangsang. Mula kahanan jagat kaya keberanang. Bangsa manca padha perang paten kinantang rebut bener watone padha menang. Akeh kawula nunjang palang. Sing tuwa ora golek dalan padang, sing nem ketukel sangga wang dasare pancen lumuh tumandang. Kono kene kahanane padha wae. Tata krama disepelekake, susila ora diulangake nanging sing kurang ajar dianggep sing apik dhewe. Mendem ciu saben sore banting kertu mungsuh maratuwane dhewe. Ora ngelingi anak bojone bareng duwit entek njur ngamuk nyang sapa wae. Gara-gara jaman keparat olah suci ora dikebat sing dikudi mung bangsa maksiat. Golek dukun nglumpukke jimat yen ditakoni jare dienggo kuat-kuat. Marga wis maido marang kuwasane sing gawe jagat. Gegaran niat jahat bendang munggah pangkat lan entuk tambah derajat pamrih golek nikmat sing tanpa ragat. Wong wadon mlumpat kawat, wong lanang mabuk hormat. Gara-gara jaman anyar. Ati susah dadi lejar, pikir ruwet dadi lejar. Wayang Purwa ngrembaka, kanca niyaga padha urip mulya. Awak waras rejeki ndrebala watone aja dienggo kertu lima. Sapa sing isih nekat tak pujekke kecemplungan neraka. Yen pesinden pancen kajen. Lagi bisa ya Mas wis bisa nggo tuku amben. Apa meneh yen nisih ijen modale mung notes karo pulpen. Dalang-dalang lari semayang. Nyambut gawe sila tumpang suluk cerita nyolahke wayang.
yen awan turu yen bengi ngomyang kumpul bojo arang-arang ewa dene anake ya pirang-pirang. Sing tuwa patut ditiru, sing enom sregep sinau. Pemimpin jujur, rakyatnya bersatu. Dirgaya Yuswa nusa bangsaku, dirgayu transmigrasiku. Sopan mriki kados dipun nimutaken supados kula crita wonten ing mriki. Kala wingi pun Petruk pinanggih sederek sareng-sareng numpak pesawat. Piyambakipun sekalian tuwin bekta anakipun kalih. Sareng tetepangan jebul kakungipun saking Blitar, putrinipun saking Wonogiri. Namung sakmenika sampun menetap wonten ing Kalimantan awit rumiyin nderek transmigrasi swakarsa mandiri. Tiyang kala wau ngendika nalika tasih bujangan pedamelanipun namung ngarit kalian buruh munduh kelapa. Nanging sareng sampun rabi lajeng dados kernet angkutan jurusan Wonogiri Sukoharjo Makmur. Gandeng penghasilanipun boten nyekapi, lajeng nekat tumut transmigrasi dhateng Kalimantan. Selaminipun kalih dasa taun wonten ing Kalimantan nyatanipun berhasil. Sakmenika sampun gadah kebun klapa sawit gangsal 11 hektar. Anakipun kalih ingkang bajeng sampun wonten SMU kelas 3, dene ingkang angka kalih wonten SMP kelas kalih. Pancen piraning Gusti menika sak margi-margi kok para sederek. Ing ngatasipun tiyang buruh ngarit nyatanipun sareng tekun inggih berhasil. Kelapan tuwi dhateng Jawi, gandeng menika lumuran ruwah. Citosipun badhe nyekar. Sak kulawarga numpak pesawat sedaya saking Kalimantan ngantos dumugi ing Adi Sumarmo ing Solo. Kula lajeng kemutang dawuhipun para pinisepuh ingkang suraosipun, yen wani aja wedi-wedi, ning yen wedi ya aja wani-wani. Menika jebul mengku makna ing bab ketekataning batos, semangat lan ketekunan. Mbah kuwi insinyur apa tukang cukur, sapa sing tekun ya kuwi sing dadi. Waton kabeh mau didasari nawa itu ngibadah. Sithik ning halal, akeh mongko haram. Ya sing halal kuwi sing marake tentrem yang ati. Nggih to para sederek? Lah ngaten. Langkung-langkung para narakarya ing wewengkon transmigrasi kedah emut dawuhipun Bapak Menteri Transmigrasi. Nyambut damel wonten transmigrasi menika ngayahi dharma ingkang luhur. Awit magepokan karo nasibe wong urip. Mula oleh padha mirsani marang sing diayahi, aja mung nganggo netra kepala wae. Jangan hanya memandang pakai mata kepala. Awit mripat mulaka niku kala mangsa sok isih bisa ketutup godhong selembar. Ning mirsanana kanthi netraning ati. Menawa oleh mirsani kanthi netraning nala, anane mung welas karo welas. Sabab mata hati utawa perasaan hati suci kuwi ora bisa ditutupi dening dhuwit lan ora gampang dieming-emingi dening apa wae. Nek perlu malah ngrogoh dhuwit saka kantonge pribadi wigati kanggo nyampeti kebutuhan kemanusiaan. Menika
Inggih menika namung saking atur sesanti Dirgahayu transmigrasi muga ngrembaka ing salaminya nirbaya nirsangsaya. Allahumma amin. Nah aku ki mau ngomong ijen kok kaya wong edan. Prayoga yen aku marani nggone Garing karo Bagong sebelum wawancara karo Cak Kirun tak ngerampungke bab sing wigati sik. Mbok yo mesem mrengut pedae apa? Apa Kang? Iki rek wanci jam kantor to? Iya. Lah kowe kok malah jagoan ngono nggon warung iki apa lagi tugas luar to, Gong? Ya sakarepku to terus kok kowe ngurus-ngurusi ning apa? Ya ora ngono, Gong. Kowe iki isih seragam pegawai negeri, ya ta? Dadi yen isih jam kantor njur kowe metu tanpa ana alasan sing gumathok tanpa alasan dinas kuwi yen disawang karo rakyat saru to Le. Ha kok saru ki apa tumindak ki Allah? Ora kok perkara kuwi. Ngene lho, Gong. Aku rumangsa dadi sedulurmu tuwa wajib melu ngelingke nyang kowe Le, Gong. Kowe ora ngerti to yen pegawai negeri kuwi pelayan masyarakat. Marga dadi pamong. Pamong sing becik kuwi ora butuh njaluk diladeni rakyat. Ning pamong ngladenono apa butuh ing rakyat. Kuwi sing apik. Monggo sing butuh pelayananmu kuwi akeh iki, Le. Nganti padha direwangi antri wit esuk. Lah kok malah kok tinggal jagoan ning warung iki piye to, Le? Ya salahe dhewe sing do nunggu. Salah sing do ngenteni. Sakarep kule butuh sapa? Wo. Lah kok kaya ngono penemumu, Kong. Lah yen kabeh pegawe mentali kaya kuwi terus kapan maju negara dhewe iki, Kong? Iya, Kong. Aku jalak wis ngelingi nyang kowe to. Aja melu-melu aku. Aku wong pengangguran kok ditiru. Lho, kuwi aja ngono, Kang Garing. Kang Garing kuwi tak pitung isih klebu siap produktif. Dadi sak bisa-bisa ya kudu duwe kegiatan sing produktif, Kang. Aja mung tengok-tengok kaya ngono kuwi. Ngerti ya, Garing karo Bagong. Bangsane dhewe iki lagi memasuki pembangunan jangka panjang tahap kedua. Jroning nindakake pembangunan kuwi mau butuhake kedisiplinaning tumindak utawa sikap lan perilaku masyarakat kanggo mujudake tatanan masyarakat modern jroning era globalisasi iki, Kok. Dene sikap kang dikarepake ya kuwi sepisan duweni sikap rasional, jembar wawasane lan duwenono tingkah laku ingkang kompetitif. Sing kaping pindho nengenake kerja keras, mandiri lan inovatif uga produktif. Ping telu ngreganono wektu, ngutamake kemampuan lan keahlian sing mumpuni, uga nengenake informasi, komunikasi lan transportasi sing cepet. Sing wekasan yaiku nengenake perencanaan sarta nuntut kepastian lan tertib hukum, Kok. Kejaba saka kuwi kanthi disiplin mau kita kabeh bisa ngrasakake daya pigunane sing gedhe banget. Ya kagem pribadi kita, uga kagem keperluan Bebrayan Agung kuwi. Lan kanthi tumindak ingkang disiplin mau bakal nantuk kasil kanthi maksimal sarta efektif, ekonomis lan efisien, Gong.
Kuwi mau mungguh wayang disiplin lho, Le. Lan maneh aku ora elek-elek, kuwi nyang warung ya kena. Monggo. Ning ya kuwi, Gong, kudu ngenteni nek wis wancine istirahat apa bubar jam kantor. Lan elingno para bakul-bakul sing tok parani kuwi, Gong. Warunge aja jembrung ngono kuwi. Kon sing resikan dadi sing jajan ki ora samar yen bakal kena lara. Lumantar pang sing didol kuwi. Kuwi dikatake kuwi, Gong. Aku luput ya. Ayo genah nek salah wong urung wanci istirahat kok metu kuwi terus nganti kuwi. Ya, aku njuk ngapura nek pancen aku ki luput ora bakal tak baleni. Conto ki Dik Kirun kuwi lho. Kuwi wong disiplin kuwi. Yoga mlebu kono wis mlebu sik dhewe lho. Gulenggon karo nata gelas lho. Apik kuwi. Kula sregep kok. Kowe ta? Nggih. Sregep tenan ta? Ha pokoke ya gorong teko ndisiki. Wah, kuwi patut dienggo tulodo kuwi. Ngringkesi kerdus. Wah! Malah open-open. Nek ra ditelat niki wau Mas Gareng. Sebabe Macet tok Jakarta. nek ora macet dudu Jakarta. Run. Pegel kula nyopir motor dhewe ndelalae disili motor kali panitia. Weh, Wah, rada kepenak uripmu lho. nggih setiren dhewe wah nyetir dhewe lho kok daerah mriku lho. Kalibata mriku wah jan motor suk-sukan berhubung sopir desa. Terus Wah uyel-uyelan niku aku lho nggih kepanasan banget anggek melangkah sak meter kok ngguri niku wis tit ngebeli. ah iya. Sak meter melih dibali neh tit wong ngarep ya makan macet kok kene dibeli terus. Ki anu to klakson to kuwi. Klakson dianggit napa bel niku kok. Heeh. Wah Jakarta jan Lah iya. jangger piantun petuk kula niku wah jane biyen kenal lho ning Jawa. Heeh. Wong Jawa tangga kowe kathik ning kene petuk ngapain Run. Kok ngapain kuwi to? Aku ya Selasa Kliwon aku ya. Niku lho Jakarta. Kowe kuwi kupingmu sing kurang tengen kuwi. Wong Lah, ngapain kok ngapain? Lah wis ning Jakarta kok tekok pasaran ning aku ngapain Run? Rebo legi aku. Alah, kere. Niku napa ta ngapain ngoten ta? Heeh, ngapain ki kowe ki ngopo ngono. Bareng kula saduk sikile niku kesenggol sikil kula lah kok kula dinokke. Piye? Arep ganyong lu jarene. Monyong lu apa ganyong lu. Oh, mulai ya sira tengen to, Run. Aku lah wong desa ora ngerti dialek Jakarta. Jakarta yo, kamu ki lu, aku ki gue. Lah nggih. Heeh. Lu gue pokoke O dadi E nggih Mas Petro. Surakarta Surakarta. Surabaya Surabaya, Jakarta. Wah. Iya. Malang Maling. Wah. Malah kleru no. Lah nggih, aku anak Malang, gue anak Maling. Oh, malah anak Keliru nggih. Ya kleru no, Run. Kula ditari ya, Pak. Ditari. Halo Cak Kirun, lu mau tempe kere? Apa kuwi karepe? Tempe koro ten mriki tempe kere. Ya ora to, Run, nek wis jenenge karo ya karo kok ke. Akhire O dadi E. Nek gula apa Run? Gule. Oh, malah wedhus. Nek gule gendis. Malah dicampur-campur karuan. Sing Jakarta. nggih. Sing repot ten mrika lho, Pulau Gadung wau lho. Piye ta? Tok wong Sunda. Ah, kok ditaruh. Kowe sik ngati-ati lho kowe nek omong Sunda iki Mbak Tuti iki piye Sunda lho. Lah nggih niku wau naruh kula. Heeh. Kumaha Run pawartosna. Sa paturna sorangan wae. Gini ya pinter kira Pinter. Mula kok ngarah Mbak Tuti. Lah kan jadi terus ke. Wahak Run wahing aku. Oh, malah wahing. Niku wau ten toilet meh padu kalih kula. Kok iso? Aku lho ten jero didodong Mbak Tuti kon jaba. Heeh. Atos kula nyauri empuk aku. Oh, lah kere. Ora mudeng kok mangsuli to. Lah wong mriku tekon atos kula nggih empuk ngoten lho. Tak kono Bu Tuti astose apa karepe? Atos naon? Sudah. Oh, sudah toh. Loh, tapi Mas Kirun tahu nggak kalau di Jawa Barat itu Kunaon? lonceng aja bunyinya lain. Kalau Siang kan bunyinya neng. oh. Nek jam wayang ini lain. Pripun? Neng. Oh, ora tau galur nek iki. Weh,
lagi buka pron iki. Wah, Neng. Jangkeri jam loro ya, Neng. Neng. Ya terus atos gimana? Aku ya nang tunggale kuwi lho. Pripun? Wong mangan sate kae aja mangan sate ndak penyakit emah. Nek sate kambing kok penyakit mah pripun? Lah iya no. Kukean sate kambing lah bareng bengi terus Mah. Ya padha karo Neng padha kuwi. Ha mriki nggih kuwabe lara mah ana wong Sunda niku wong Jawa Barat. Heeh. Bapak mah pergi, ibu mah pergi, adik mah lho kabeh lara mah. Nek sugih teh Bandung kuwi. Nggih. Patenan Kak, piantun Sunda ki nek putri ya ayu-ayu tenan Kak. Pripun to? Nek Lah wong daharane ya mung prasaja kok. Nggih. Bangsa daun-daunan kok. Nggih, pokoke kredok nika. Ha ya kredok. Kredok nggih, wah cah. Mula aku upama dadi garwane Mbak Tuti iki jane mah ora rasane dadak golek apa-apa cukup culke ning kebon iki urip salah asih. Wirid. Anggit wedhus wae. Kuwi mung paribasane lho ning. Wah nggih. Niki wonten tramigrasi. Ya tur ning kutha Jakarta eneng tembange lho, endahing Jakarta. Oh nggih. Oh iya. Ayo dirasake. Ngaturake lelagon sing wis kependhem ora tau metu kae ya didudah yo. Lagune Jakarta Indah. Oh iya. Larase pelok. Ayo aja siap-siap. Ya. Pareng samapta ing gati sawega ing diri. Ngaturake lelagon Jakarta Indah. Dados, ayo. Undang Republik Indonesia.
Mas Kirun ngrenggo endahing kutha Jakarta. Seneng ta? Remen 8 juta diperkirakan nggih Mas Petro. Kuwi kurang luwih. Lah kurang luwih ngoten kok sing kon desa-desa pengen bodho ning Jakarta. Lah iya, mongko kutha kejem lho Jakarta kuwi. Lah nggih kula sumerep siaran TV kala wau banyak kuli bangunan yang nganggur sampai hari ini. Wah, mesake ya, Don. Kakean sing nganggur kurang pekerjaan. Lah, Kamangka Indonesia menika Nuswantara digelar papanipun. wah tenan kok, Don. Transmigrasi nyediake papan urung entuk asil wis diweni sik pangane. Nah, timbang padha mulek ten mriki luwung transmigrasi. Lah iya. Kados sing tindakan sonten wau. Iya. Ketoke ning Jakarta mulih moblong-moblong ayu. Heeh. Alah mayare ning Jakarta ya bodho nguwaki bayi. Lah ya kuwi. Mula saya merosot mental iku kudu dibangun tenan. Kamangka program transmigrasi nek mboten sak mangken kemawon to. Oh Mas iya. Petro. Wiwit biyen mula Wis ana. sampun dipun semu kalian pujangga-pujangga ingkang ngrepta tembang. Heeh. Kados to semut ireng nika. Piye upamane? Semut ireng anak-anak sapi. Terus? Niku rak mokal ta. Wong Ya semut genah. cilik kok duwe anak sapi. Lah ya le metu piye to kuwi coba? Niku jane mung semu kok. Sanepan ya. Wong cilik nek pengen duwe anak sing gegayuhane gedhe, pengen duwe anak sing luhur, kebobong kang nyabrang Bengawan, kudu gelem nyabrang Bengawan. Iya. Alih daripada masyarakat kecil menjadi masyarakat besar, masyarakat lang luhur nyabrang Bengawan mengikuti program transmigrasi. Iya. Yen biyen ana tembung mangan ora mangan anggere kumpul. Lah saniki ya ora mangan tenan nek kumpul ae. Mula kudu diwalik ora kumpul anggere mangan. Mangan. Lah ngono, iya ta? Keong gondang prak sungute. Heeh. Keong niku rak cilik, Lah ning iya. sungute niku Heeh. dawa. Karepe niku najana kewan cilik duwe ana sungut sing dawa tegese duwe cita-cita yang Kayuan tinggi. sing tinggi. Nggih, timun ukuran 8. Heeh. Dikon ngulir budi. Heeh. Timun ukuran 8, 8 jalur pemerataan itu digelar. Mula nek rono kuwi ben padha melu mangan, ben padha melu kepenak. Kejaba saka kuwi wong lair wis duwe kanca cacahe 8. Alam iki wujude, ya ta? Bumi geni banyu angin saya Candra Kartika karo mendung kuwi kancane. Mila Urip ana menika alam donya. ora usah wedi. Iya. Surabaya gegere kepati. Heeh. Wong transmigrasi niku padha kalih pahlawan. Lho jelas. Nggih, Surabaya gegere kepati duwe semangat 45. Kalau Anda mau transmigrasi berarti mewarisi nilai luhur 45. Lah tak ngono. Nah, mila menika Heeh. gegere wong ngoyak macan. Lah iya Nek macan wis kok transmigrasi kudu gelem kaya wong ngoyak macan, sengkut gumergut bersatu ngolah lahan sing disediakake. Lah kuwi pancen cocok. Terus? Aja dadi wong males. Heeh. Cinekel diwadahi bumbung. Heeh. Wong transmigrasi niku dicekel kalian pemerintah, Heeh. diweni panggonan, juga Dipapanake. dipapanake dadi dicekel diwadahi bumbung sing apik. Heeh. Alun-alun Kartosura. Heeh. Jembare lahan transmigrasi menika kaya alun-alun Kartosura. Iya paribasane ngono. Muat pira wae mau. Heeh. Luar Jawa berapa aja masyarakat Jawa pindah ke sana masih banyak lahan yang tersedia. Lah iya. Heeh. Bener. Ana gajah cinancang wit gori. Heeh. Di peraturan dicekel kalian peraturan. Iya. Ana gajah Gajah cinancang wit. meto. Iya. Kula niki ana gajah lho nulis. Kuwi kler. Kula niki nggih ngapalne niki lho. Gajah meto cenekel wit. Ah, wit Nancang sido. wit sidoguri. Najana kowe melu transmigrasi tetep dilindungi, tetep dicekel pemerintah. Mula saderengipun saged nggarap lahan, tetep diparingi pangan. Lan aja ngamuk kaya gajah marko ning peraturane. Mila Lah, menika kuwi. dicekel karo peraturan undang-undang. Heeh. Lah duh jan ora nyono Nggih. saiki kok mletik mripate anu pikirane. Bagong iki kok mripate. Lah iya. Patine cineker ayam. Lah piye kuwi karep Wong urip niku aja gelem dadi wong sudra sempali, Heeh. aja gelem dadi wong nista. Heeh. Ben gak kaya matine diceker ayam melu transmigrasi, mati-matiyo nek wis ninggali warisan marang anak, ninggali ilmu, ninggali kebaikan. Sekian warta berita. Wong edan iki. Wah, pancen yo ngono.
jebul tembang-tembang kuno ki ning karepe ya Gung. Ah piye to? Tembang-tembang kuno mula ora lapuk karena hujan, tidak lekang karena panas. Ijik relevan sayahene. Pangkur ki awet, dandang gula ki awet. Beda karo tembang-tembang saiki iki. Kowe ngerti dhewe dhisik iki rewel, tekan jagatnya dhewe rewel kabeh. Iya, kuwi ya pesemon kuwi akeh wong rewel. Ha iya. Niki enten sing badhe kula suwunke pirsa Mas Petro. Menapa? Nek sing ngajeng niku sae sok-sok senggaan niku. Apa? Ngetan paling ngulon apa setyane kelakon. Pak Mangun butil lah niku sing butil niku lho. Pak Mangun util tadi ya kene iki aja nganti util Pak Mangun kuwi. Mangun aja util-util ngon kowe. Util niku ndelintingan aku ra wae kok. Sapa to nek kok ora iki Mangun to. Oh iya. Ayo iki ning pundutan saiki, Dun. Menapa? Monggo. Pundutan tak wacane. Menika saking Persatuan Perdotama Transmigrasi. Ngersake apa Kang Gading? Nyidam Sari, Tru. Weh, Nyidam Sari. Iya, sugeng midhangetaken menika badhe dipun aturi Nyidam Sari ning kudu nganggo dibawane. Sing bawa sapa? Nyuwun tulung piyantun Kakung, Kyai Kakung. Lah piyai kok piyantun. Didumuk aja nganti mengko iren nyuwun tulung dhateng Mas Budi Sutopo. Sing teruske langgami sapa? Kula nyuwun tulung dhumateng Mbak Dewi Marhening Siswita saking Klaten. Oh iya. Mbak Dewi iki nek ning omah sambene apa lho? Kowe ngerti ta? Nek Klaten niku welut no. Kejaba welut apa nek? Keripik welut, Karo panggang ayam. panggang ayam. Wah, Di Klaten. Dewi nek kon ngopeni welut jan pinter kok. Wah, piye ta? Mulai yang mulus-mulus. Nah iya. Merucut bolak-balik. Lah kita kan lunyu kok lunyu kok. Itu una apa menut? Nek una kok menet-menet. Nek menut kok halus. Ini wong pelo. Ah ya karepe iki ula apa welut, nek welut kok halus, nek ula kok melet-melet. Padha ngene niku. Iki una apa menut? Maka Mas Budi. Nano. Rina wengi mong tansah ngenteni lirang langu selo kang kumambang miang palo kebus silame rino pantaran dalu ya mong sira tansah ngenteni rina tan kober nendra Mindra ora Nendra lho, iya Mindra ki lunga. ratri datan turu Melas iki. Mesake ya. Sake bawahe jengger ngadepi poso no. Oh, ngedani malah ngadepi poso. Ya poso ya prai to. Ngadepi. Setahun prai sesasi ki apa ya? Lah nggih. Ora gelem ya ta. Ngadepi renek calangan tuh melas. Nah iya. Wonge gelem prai butuhe iki mangan terus gitu lho. Mula yo nyelengi. Turahe dipangan dicalangi ning bank golek bank sing slamet. Lah kuwi. Alah truk nyelengi badhok e kurang kok nyelengi. Wah, dedek kromo iki nggil metu bakong iki. Monggo Bang selamat dhewe iki seru.
Slamet nguripe Kisra. Paling gampang kuwi ya. Jadi slamet ora tau slamet. Sing anu nyelentem sing gampang Mbah Sri. Oh iya, nyelentem. Latihan ben gampang nyelentem. Iya. prasasat nandhang Kunjana Kunjana ki apa edan. Kunjana apa ki lara ndi? Lara edan. Oh, mula anake gareng iki ora kathokane mbake Kunjana to kae. Kok tak lagi hidup kok. daptan jenak tan kepenak amben tusi henget marang sang Retna Piyai seni ki nek gandrung dirupa tembang ya halus ya, Dun. Wah, apik tenan. Kowe nek gandrung ya ngono kuwi, Dun. Nggih. Kanggo nembang ngono kuwi. Nggih, wis pokoke ngamuk nembang sik bar nembang ngamuk. Nuwun sewu Kunjana wau napa Mas Petro? Edan. Wah, anakku kadung tak jenakne Kunjana Panurata. Yo, mula nek kula jenenge ya hati-hati. Jeneng kok elek kabeh. Padha anake garing jenenge Durat Moko maling iki nek oh, alah kula tak jenenge Durat Moko. Kaya apik maling kok. Maling Durat Moko. Oh, alah. Oh, mula yo ngati-ati golek jeneng iki ya. Nyidam Sari niki padha nek kula ngetoprak niki lho Mas Petro. Iya to. Nek ketoprakne nek gandrung gak mesti upama sliramu sekar melati. Terus Role lanang terus nyaut, aku kumbang Nyidam Sari. iya. Nek toprak nek canom-nom niki SMA tembange pun mboten ngoten niku. Wis beda ya. Pun beda. Piye pamane? Ande engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya, tak entup. Kudu ngentop ae gitu. Tembang. Mangga Bu Dewi. Ayo Nyidam Sari.
Mas Kirun, Dalem. kula ajeng takon. Ye. Mbak Dewi niku nek cara manut napa? Niki jan cucak rawa. Weh, Sarawa. Cucuke cilik ning nek ngomong nguplik ning wah merati. Niku nek Mbak Dewi. Nggih. Yen butan tinah cara manuke napa? Wah, butan tinah niki. Wah, niki jelas bangu tontrong. Bangun kondong. Nyucuk sampeyan lho. Mboten ngoten lha nek anu kuwi wah jan ketoke ra ngawaki ning mak embol ngoten. Nggih, niku pancen babone kesine ya saya. Lah nggih. Wah, terus kene ya. Lah nek Darsini. Darsini Nggih. emprit. Mun cilik. Alah niku cilik ning pokoke gremet mawon niku. Alang gremet. Nggih. Lah nek bakso Sumiati. Wah, niki. Wah, janek niki. Anak apa? Glathik. Oh, kula kok belong. Nggih, bathuke niku rak kadas tok napa. Oh, mainan. Oh, mboten kok wedake. Lah nek niku Bu Muryah Budianti. Dhuwur ta niki? Nggih. Kuntul. Wih. Telolor. Nek ngadeg sikile digantung sisih. Heeh. Wah, Bu Muryah niki kula nate ro padu kali sing lanang kalah niki. Kok iso? Wong lanang niku padu kaya napa mesti kalah karo wong wedok. Sebabe Nah nek niteni mboten nesune wong lanang kalian wong wedok. malah ora tau niteni ae. Wah, nek wong kakung nek nesu mesti nduding. Hmm. Wong lanang, wong wedok tuturi ra kena. Kon blonjo ning pasar kaya ngono kuwi piye? Anake ra ndang didusi. Nesu nduding-nduding wong wedok mesti maju cincing. Ayo wani apa piye? Kalah. Wah, Gusti. Wah, tibake krengi ya open. Ya open. Kula ro Mbak Muryah nggih ngoten niku kok. Sajamu wong lanang kaya pinter-pinter wah kalau maju nyincing ah wong lanang mak klepek ngono ae no. Dijenjingi mak lepek. Nggih. Kontol niku, Mas. Nek Mbak Harjutri. Ah, Harjuti iki podang. Cilik lah kula podang niku. Udah gede. Ratek gede lah niku Nek kuwi ciblek niku kuwi. ciblek. Prenjak nek niku. Lah, kencak ya kena. Nek enek dae tik tik tir tik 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 tir. Lah niku Mas Budi niku bolak-balik Mas tik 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 tir. Jadi tir ae ya. Tir mawon. Lah nek Bu Tuti. Wah, nek niki ya. Niki arek ora apik mesti apik niki. Lah ya apa? Kutut. Kutut. Mbak Tuti, Anda tidak mencari kutut malam ini. Tahu nggak burung kutut? Pakai mic dong. Tahu nggak Mbak Tuti kutut? Kayaknya sih tahu. Oh, satu kecil. Sedeng deh. Oh, sudah. Wong ki nek ayu mesti ngaku kok. Entuk pira-pira ya dianggap sedeng. Ku jadi iso nanjake. Iso nanjake. Kututnya gimana Mbak Tuti? Sedeng deh. Garuda gimana Mbak Tuti? Sedeng deh. Jan piantun kok kaya ngono rumah saku wah agemane ungu terong napa. Iya. Kok ketekur ketek jemblem tuh. Sik sikil pijet kentalana. Pring kuning mangklung ning kali. Lencir kuning aku pengen duweni. Siung cedut reketek jemblem tut. Yang Jakarta tekan kulon balik. Lah napa? Ditentek dia. Ora parikan kok. Wah jan Lah Mbak. nek Yarto iki cara manuke apa? Nek Yarto niku wong sak nyuwara cilik nggih. Niki paling enggak nggih manuk nika lho Mas. Sing gaene sok ten wit tok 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 tok. Wis. Malah tok iki. Manuk kok ngrokoti wit. Iya. Tok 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 tok. Mestine manuk ki apa niku mencloke niku murep lah nek manuk totok niku ndengak tok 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 tok. Atangge arep manggung lah kok pipis. Oh, manuk wong muyo iki manuk ndi? Aku ate diuyuhe. Ayo, saiki nyoba Mbak Tuti. Bintang tamu ya dicas kehormatan ya.
Wah, pokoknya kan nembang niki mengke dalu niki mengke keroncong mesti niki. Ah jan wis nggo tambah kesel tenan kok. Lah ya tenan. Ah jan. Kula nyuwun dhumateng Mbak Tuti keparenga dipun paringono langgam yen tawang ana lintang. Oh iya. Kula suwun ingkang bawa anak lanang Yarta. Nah, iya le. Kowe bawa ngetokno kadhik bayanmu. Diapik-apike lho ya ben mundhak wedhusmu. Yarta ki akal nek angen wedhus ki gandeng basinden bengi to iso ki karipan lah. Supaya aja nganti ilang kudu dicancang karo bangkekane kuwi. Wedhus mlayu Yarta kan loro. Gede-gede. Ane kok mengke cang desa kula nate mara ten omahe. Arep kula niku nggih calang. Enten rong piring nu. Sing sitok ki mete iki jelas ireng-ireng ting prendil ki apa. Lah kaya metene dus niku. Kayak piring seng anggitku kok mete ireng ki mesti enak lah kok sepet. Oke ya ora iso mermanake wong kuwi srintil karo mete dipadha ya kok banget lekmu. Oleh ndelek ya ngawur Yarta ya dejerke piring. Yarta ya dijejerke to ya ndak dikira kopi ya. Niki kulaan sengon kok. Heeh. Wit sengon pira-pira ditebas. Arep ngembruki apa piye mboten. Ya kan yo samben kok. Malah tuku randu barang dalan mblok kowe iki. Ah pancene kula kujono niku wau. Ayo, Mas Yarto, sinom yang mintawan. Ya. Wong lanang lho pinter mah tenang gak kemurahan Gusti Allah. Jan. Suara katene nek belajare gampang. Terus Lah nate tekan Yarta, kok iso nyuara cilik apik men piye to Dik Yarta? Anu Mas, nek esuk nika sirahe diangu-angu ten sumur. Sumur sing nika Mas sing karekan iki lah. Kali bengok. Lah adik kula kok ben iso nyuara karo Mas Yarta ben iso nderekke Mas Petro. Lah kok angu-angu jegur modar niki. saking iki. Wong ora gondal yo kecemplung. Anu, ya. Gimana Mas Eren tak pateni niku. Lah adik wedok ya melok jengking. Alah, sidore tunggal to. Melok angu-angu. Bocah iki nyapa untak-untuk nang jero sumur. Suara lanang utuh le, ya. Udah dikira ganci lho iku. Ya, lanang utuh. Sunta konwar kondi reki Jos ngono kok. Balik wedokne. Iya, beneran juare. Janjiku Oh, lanangne. Rusak bulu kok iki. Sumedhot sing tyas
Saiki lanang wedok bareng ora iso no gulu siji. Bintang meteng lho. Kowe tak mut raimu yen omongane. Wis lho garane sekarang ngono. Ayo wedok gelem lanang gelem. Ayo mending kepan. Nimasing sun sapa sinak bumimu kerak kuwi asuransi. Anu apa? Di langit. bumi langit Sing hati-hati men pedotan wis dadi lho. Ya, supaya kira nek kleru medhot terus. Sampe gaten. Piye karo dhisik nangis anti dan iki piye? Nanu wis dhisik medhot iki kok dilake garing. Pak mesti nek tangi sing jas. Lah iya bener ngono. Nek dhisik piye ning seragenge piye? Tangi. Dan iku sing bingung. Mula ya dikuyo-kuyo medhot kleru ngono. Medhot napa-napa niku nek kleru pancene ya. Mesake lho Dik Yarto kon swara lanang kon swara wedok. Untung kok mung suarane tok lah mungguh gayane barang nak bingung. Ya aja. Nek gayane kon wedok timpuh ngene, bareng lanang kon bekakah ngene. Aya bubar nyinden lumpuh. Kon kali nggih ya, Dak. Iya, Lek, kira-kira. tangi sing tias ngenteni padang ram bulan Monggo buntuti kepareng majeng kelanggap yen ning larangan lintang